Kapan ilang kote? Kok kanjeng man? Akan bilang rumah ya pamannya. Mobil pun kok kanjeng man. Oh, mobil yang tak jelas. Tunggu we kali nak kopi hangat. Samane. Kopi hangat bojone teko. Anji alok kono wae. Isa kan jalo kan. Ono apa iki, Man? Kaya Media banget. buntak. Buntak kok. Ini brusak-brusuk. Buntak kok. Jangan dewan kaya rupane kaya otak ini. Ngomong apa itu pamannya? Otak. Apa yang mana? Pan otak kau. Lihat rongan kok. Bojok. Dia pocok le. Bojok. Oh bojok. Bojok. Iya. Haji, ayo jalan ini. Celok. Oh ini, aduh, orang ini kotor-kotor. Kowe ya. Kowe ya. Jajan. Sampai niku kanggo jajan iki. Kowe jajan. Iya. Nanti sampai niki gak gawe rene. Senggawa. Buntak kok. Kabeh tak kamu. Cocok rama. Cocok rama barang. Oh ini orang ngerti. Sampai niku jari jajan romongan iku paling aman. Oh, asal kerepekan. Oh, sing. Apa mereka? Aja esteler. Esteler. Sini-sini esteler ini. Anak tahu buntak. Itu menusuk pasir ya. Oh, itu kok bagian loh. Ah, Kaya apa malbunnya, ha? kowe apa? Aku sing jogo. Awas banget iki boyo ngene. Kan jaga Lastiono Triboyo. Kira sapa ana ya? Kowe gampang marani iso. Ah. Yo. Akibat rebut buta. Sing jogo kare kelana bono Triboyo. Buta le, makanan ora jirone alas. Alas endi, Mama? Alas lebihan. Cek, sebenarnya sapa? Ha? Takon iso. Ya, Iso layar. ayo. Ayo ana apa malbunnya, ha? Wes ngono. Saking liwat kepengen. Kowe ora ngerti. Ah, Mas bono Triboyo. iya. Kamu manusia. Kowe wani-wani pantes. Asik. Tangan kalau bisa mati le. Asik. Allah. Tangane. Kayak kering. Awas! Semua gaji pur awas. Punyang. Kau. Siapa jenenge iku marine pamannya? Bupati. Bupati endi? Bupati iki mau. Mas tak kasih jam adele. Ada jam tok. Wih, iki biar tak kaya Arab. Sira sapa? Bete aku Ah, kenalake. iya. Aku bobo padang Oh, buta. Bupati angkat buta. Sing jogo Triboyo ini. Ah, Kowe sapa? takon iso. Iya, Bayar. sayang. Cokot di gue. Kabur kanginan. Kabur angin. Ah, Kuliner bobo layar. arep apa-apa. Nang kau begini.
sampai pengen lucuan awas. Layan. Hah? Nanging kuwi takut pengen lucuan awas. Iya. Kudu ngetenono. Hah? Harus hidup di Magi ono maning. Kagedean. Ayo iki buta luar negeri. Cukup. Keturunan Hongkua. Punya kok cetak ya. Kira sapa? Ah, Sang Prabu Singaraja. Iya. Layar. Apun kanginan. Lah iya. Apa? Lah iya. Kamane kok padha. Kayak kan? Ojo api-api jangan lho. Sira ngono. Ya ini sorry. Ya beli kasih ono rasane le. Kowe mangan kok ejeng ono. Ah, ambil malang mriko. Aku baik. Ambil tanduk baik. Wes ngomong li. Wah, lagi tekan sikil. Mati kowe balik ae mati. Iya iki. Kowe ora ngerti. Alas banget iki kolak jamu mana musuh. Aku. Bakal mati bre. Ayo ore. Oh, kali ore kowe. Kakang. Kepiye kowe jadi kakang? Cuma iki boba pasang apa? Kakang Mas. Belum derek. Kenalake, aku bobo banget butuh. Bobo banget butuh. Yo iki kontri koyo. Ono dibiak. Kowe opo? Takon isun. Iya. Kenalan? Iya. Isun lagi. Mati. Tawati. Kabur kanginan. Kowe kawan mlebu negeri koyo. Yo kok kowe juranas. Mati. Kowe bener juranas. Ya. Untung ngerti iku. Iku apa to? Wes yo marang karo takono. Jangan kepengen ngerti kowe. Ono maning. Tancap kowe sak. Enak le. Biarane kursine raja ya. Kursine raja. Ya. Ditakono ya. Yai, kowe. Wong le ya. Adi sajane Pak. Paman layang. Ha. Saya ngono wae. Masa nublek iki kau? Apa? Arane bekon. Wong dikontakon longgo ya. Ora ngerti iki gawe sapa. Kursi kayu putih ya. Tidak ngati gua cake tuliin pajakno. Ya masa mau wale. Ya enak kursi ini. Alah padahal enak biarin dah.
Ajak lu gua maning. Wah, ini logo. Eman-eman ontaon jira. Aja dilogok. Tajae lur. Wah. Wes takon lho disawang gitu ku ya. Ayo kangen rene kakangmu. Jangan ngorok. Oleh panggilan daerah. Panggilan daerah. Ya iya tau Ini ya Kemarin kono ayo sampe loro. Ngamuk rek. Ngamuk. Yo nenek angkat sego. Aji kesek kok. Aku masih darah nih tabur mayar kemudi. Tabur ayo kemudi. Yo, tabur kanginan. Jangan siru, tuani mau buang di kayu, pakai aku tabur. Adun mamboraku. Jangan siru, tuani mau buang di kayu. Jangan ini tabur. Jangan kono, tabur macam ini tabur. Yo, jarong. Sampai ada yang dibuang. Wah, ini di Arab pira. Itu ngamuk ya? Cumbung ini. Ya sih ngamuk. Kita Ngomong keren ya. Aisyah dulu utone. Are Aisyah gan. Sampai
Sang Prabu Singaraja. Raden Panji Serati mangane balik kehormatan ing apa Sang Prabu Singaraja? Kurangan kamu wis Sang Prabu Singaraja. Perang kayak itu. Sang Prabu Singaraja. Rambut buta banget ya. Nah, dan paling sebenarnya bangane balik bangun mati ning tanah lapan ini. Oh, jeneng sira prio-prio apa jeneng? Ah, jenengan setia. Pasukan. Apa rambut buta? Ora nunggu pasukan dewa. Ora ya. Oh, sangat butuh. Ora apa-apa kali pandai bisa dibentuk. Jeneng sira yang ora balik kasih batake. Rambut buta. Mana? Oh, kowe kasih tahu. Lah tapi teko walet nih. Ayo Kayak pasukan tadi.
mobil ketubruk tau. Kenapa disontok? Iki gak apa-apa. Bukan disondol iku ya mama gak pecah iku mau. Wah, boleh. Apa? Sampeyan iki kok nyondol kakakmu iki kepiye mamanya? Urusan kotak. Percintaan ngensa ditobruk. Boleh gak apa? Sing mama didelok nang oseng kotak yaem. Kotak kan dihitung ya, Maman. Tapi ya ceritanya ini Sang Prabu ini mau belum bermau. Oh, sing ono rekenane. Boceng dan di pamanakan. Weh, rasa. Kok jogo ngarap. Mosok kok jogo. Ndai. Tulungan ndoro. Iya wes ana kena dindoro. Wis enak-enakan ngombe kopi kayak ngubur bubungtol. Boceng ben di pamer-pamerakan. Bisa main mesahan juga. Monggo sing kandak kelik. Aja tulungan mati cewek iso. Kurang sekurang mati jeneng ngomong pesan. Tapi ini yo tekal. Sampai niku kang ngombe kopi mau sampe niku ana botol liwat. Kok pasen ngomong eling cicik. Kita sembrono juga. Kopinya panas. Allah. Sing tek kowe. Apa nek tandang mana nang kene? Ya kalau gawane gimana? Yo ngajangnya Dindoro no kene. Panjang diarani dulur kuyek. Gawane medengkring nih. Ae Sang Prabu lunggone kraton kono ya mamanya. Wes, ajeng tinggal mulai selalu. Sopo le? Boleh iki sampe iki maman. Kene nek ganjai. Yo kok ana kono. Ya maman. Kalbe dhewe. Ya udah sakit ya, wah. Wes kali setengah mainan iki mamanya. Ayo setengah mainan nah, kamu boleh. Boleh. Lah balik, jalannya kenceng. Wah. Parah kayak biar kok kenceng ngono. Wes jam 12 iki kok boleh. Takat mati mahare mau kok koran. Boleh. Ajeng tinggal mulai diarani rada mlawan ya. Sampai niki ngomongno balik iku kangen ta, Maman? Mosok kangen. Engang. Maning-maning tak omoni ya. Wadono plastik es. Ono serodan. Nek kangen nyerot ngono, Maman. Iki wadah plastik ya. Kau limbah ben kadang-kadang nganggus. Ono mana sing nang jamal Maman? Enak kayak kapas. Iku lek kangen. Sedot ngono. Probiain. Besar mae. Masa kaya ingok. Apa? Awetan rusak kali ngono. Aku udah bener kali kang asat yang wetan. Kena digodok. Ya sampe iki. Ya kana Maman. Iki kandhane aku oleh tekerem yo iki. Aduh sing ana pegawean, sing ana kelapa tunggal Dik. Wah. Aduh ngopo ya ditawanan. Menggos. Yo sikur waya iki kau. Kelapa boyo kering maten kecil. Nek kae yo kusuk paranai. Paling 500. Oke, Larang. loro setengah Maman iki. Apa 500? Yo 5.000. Pemandong kan duwe. Maman, pon. Butuh mama kayak pirang jelas tiga ya. Telu. Berarti sing mati kalih. Kali loro. Kantun setunggal. Kali Sang Prabu Singaraja. Kali Sang Prabu Singaraja. Ngene Mama. Aku wis entuk loro. Wong telu burung entuk. Bener? Iki sing loro wis. Wis tak omongi kaya longgone keraton kono ya. Ngajar. Nah, nawi dorong ku nawi melayu merono. Saling cengkek ikan. Tengakan dorong. Aku kok peleset iki sing bantu ya Pak. Iki sing kurang kali di megawe le. Kopi ajem tok lapo tok. Tukang perintah. Iya, tapi sampe iki kok ngombe dhisik. Ono sampe aku merodo sampe iki kaget. Kaset. Alah.
jenengan. Ya kali Sang Prabu Ya Singaraja. Arane kang perjuangan sampean pun asal kali. Benar. Kulo sajere andareng asal napa-napa. Kan gurung itu. Wong nggih. Ngene paman ya. Ha. Aku wis entuk loro wong telu gurung itu. Nggih dereng. Aku manuk kali sayembara karo wong telu. Sayembara kamu tadi. Ngene. Wong telu iki yen sapa-sapa bisa materi Sang Prabu. Ah, Ngerti? ya nggih. Zamane akhir tak golekno bojo sing ayu piye? Ya saged dipercaya ya. Panjus menang pantang nyulayai janji. Ah, Lewes bener-bener Sang Prabu mati bata tak golekno. Sang Prabu lunas. Bener. Oh, ansal hadiah wong ayu. Jelas. Kakak, onde? Cocok iki, Kak. Oh, siap. Kowe wani? Kowe wani? Wani. Kowe wani? Saiki ngene. Yen sampeyan iki Aduh, perang ini malah mungkin. Aku konkursi iki. Temen Sang Prabu Singaraja. Wani? Seta. Aku iki ngomong sampeyan ya, Mas. Kok lagi yang semau mau? Sampeyan wani? Wani. Sampeyan wani? Sampeyan. Wani lah. Wanita. Wanita. Masih wanita. Ya lanang iki sampeyan ngomong wanita. Ya nggih. Kowe wanita. Itu wanita. Lamit. Ya kok lamit lanang Aku makan bandung ngono maning. Ya lho. Ya sampeyan ngomong kelamin ya, Mas. Sembuh saya itu kan. Apa? Wani tak kitab. Kan dipilih dia ya aneh ya. Kowe wani. Pun sampean percaya